ben bingung golek iki. Wah, iwak. Oh, guys, wapun guys. Wah, dia gakon. Untuk wapun dek guys malah enggak. Kowe iki lek ngisara. Dikit mumbah, iki lek ngisar. Malah diyut-yut tamu malah. Diyut-yut. Sampai sambil ini ekor merah guys Lon. Bintang kok mah. Gila juga aja. Mak celuk tak kira mangan opo meneng ae. Loro meneh anak-anake kena iki. Tak putune. Nek bapakmu golek ya, kok tak kok wedhe. Anakku ndi, anakku ndi? Ora ngoten kok. Anane panen tangan lho. Tidak mau diwangi kalau tidak pancing ngurai panik kayak di sini.